terima kasih. Selamat jalan, semoga selamat sampai tujuan. Luar biasa. Ya ora pekel no. Jenenge lo menghibur ya semangate oleh. Sekali niku joget ambek aku. Aku joget nang kene. Aku suka karo iki lho kok Nur Channel lho. Tak soko. Ya. Iya apa. Aku kepingin mendengarkan suaramu ketika bilang nggih. Tak sogok. Ala keri-keri. Loh, aku sing keri-kerine. Oh, jenenge sing keri. Apa sih? Tibake iki sing keri lho, Jen. Ayo, mana. Iya. Tak sogok. Duh, kurang pisan. Oh, ngono ta? Alane ndi? Oh, tak sogok ala keri. Masa. Ning awak iso. Ya Allah, rasane koyo panas kabeh ngene ning ati. Apik kok menengae sih iku mang bagiane iku endi? Ya apa sih? Bagiane emang kebuk. Lah iya. Sampai Aduh, ya sing ngene iki lho, senengane nyantolan. Lah iya. Ketemu wong ayu kabeh yo nyantol. Lah ya Dani yo. Bayangkan lah. Ditutuk napa ora? Ya takok dhewe no, ora penak. Ditutuk napa ora? Abang Ansor, pripun iki cicilan iki? Honda Brio apa? Honda Civic Turbo.
Cipik kae cipik oh, ya. Cipik kae nggih. Cipik lak cilik ya. Iya, cipik. Nek gede Civic ya. Oh iya Nek cilik bener. tadi Kecipir. pripun Pak? Dilanjut napa mboten? Lah perwakilannya ora enek to. Loh iya. Ayo tukang gulung kabel ya ora mrene. Berarti wis ya. Ah ya wis cukup wis sakmono. Ora apa-apa. Tenanan iki. Oh iya tenan to. Mbak aku engko sing DPH-kan nek kono ya. Ya ora apa-apa pokoke duduk aku. Nomormu tak mutilasi ngono. Sabtu. Hey!